Halo Rek, iki aku emak Jawa. Saiki aku ana DNA tower sing dhuwure 15 meter. Videoku iki mengenai tempat-tempat sing tak kunjungi ya Rek. Si. Iki munggah iki. Paling ngongkok rada ngos-ngosan. Tempat-tempat sing tak kunjungi di Australia, khususnya ono di Perth iki tingkat pertama menuju tingkat kedua. Sampai olahraga iki tingkat kedua. Wis. Iko kotae, Pak. Iki Kings Park. Iki DNA Tower iki ana ndek Kings Park rek. Di pusat kota Perth. Jantunge kota Perth. Gede iki. Kings Park iki. Oh, enak nek nggowo keluarga. Dekke ini pertemuan apa mek dulinan nambe anak-anak kita nggak telu masih lumayan ngos-ngosan saya ini. Nek wis ndek tower e yo nek ngene ndukur dhewe. Nah, iki ndukur dhewe tingkat papat. Iku kota e. I'm talking Japanese now, okay? You alright? You did it. Ki bojoku. Anakku sekolah. Tadi lagi berdoa nyantai. Dolin. Nek ana kesempatan. Aku kate ngesut di pinggir laut ya, pinggir sungai. Di cedak sungai, perti di wapi sungai. Iko sungai, ketok lah, ketok ya. Dikit ukurnya 15 meter ini. 15 meter, si ngos-ngos-ngos-ngosan ini. Go down. Wis mari mudun saiki. Hati-hati. Wis mari mudun saiki. Hati-hati. Gorong sing men. Minus meter ngos-ngosan ini. Udone enak munggah mbek latihan engkok nek krosoe nek ate turu utawa menisu iki kroso sikile koyo ana ndoke iki engkok nek tambah awan tambah rame ndek kene aku rada isu iki ndek kene jam 10 sian depot kena awan turis padha nglompok rame
Lho, ki informasi papan informasi dibangun tahun 66. Tamane kode searat-arat pakai kebunnya botanical garden jadinya berarti seger padahal suhu saiki panas 36 derajat luar biasa. Oke wis ya kok tak rekamno sing liyane. Bye-bye from now, for now.